Iki balik ning pertanian neh iki lho. Pertanian, aja kulino maido. Nah, Wong tani ngene iki lho. penting ki nandur ora nggo omong tok. Wong tani musuhe negara lho. Yo ora. Piye? Apa-apa kok negara iki larang. Ya iya. Basa wayah nggone wong petani jeglek. Wayah panenan ya. Panenan rego jagung nihil. Utang piye kan lunas. Wis, Tetapi nek gawe ning jagung gak yo larang regane. malah wong pino. Ngene iki lho. Wong urip iki kudu iso nguripi kancane. Ora mau omong tok. Kudu iso mbuktekno. Senajan gajine titik ra. Alah. Mula-mula imam iki